Sapa iki? Kula ingkang abdi pun temangi jrapa saking manahilan Gusti. Oh, adalah. Ijropo Inggih. kowe ingkang kajatah entuk giliran ngaturake cadung daharku apa wis ana menungsa sing kudu dadi cadung panganku. Sampun wonten Gusti. Menika anak kula Punami Bratasena ingkang sampun kula borahi bumbu rujak. Pekaranipun Gusti Prabu Baka kula sumanggaaken. Oh, ladalah iki menungsane. Inggih. Wah. Lakon iso wareg 7 dina yen aku mangan anakmu ingkang gedhe kaya ngene. Kula sumanggaaken. Wis kowe ndang minggato. Kowe ndang minggato hak ngregon-ngregoni nggonku nyacah awake anakmu. Bener kowe aran Bratasena. Yo. Ikhlas karo patimu, ora ikhlas sebab apa mbelani karo wong tuaku. Tinimbang wong tuaku sing kudu dadi panganmu, aku wae sing kudu mbok pangan. Woh, ladalah. Gedhe ning isih enom empuk dagingmu. Mapano tak tujah nganggo siungku mrocos getihmu tak sesep. Wah, dadi isen-isen ning wadukku. Aja sumungah sesongaran. Oh, aune Ijropo arep wani karo panguwasa Ngeka Cakra. Anggepe dumeh kowe gedhe, dumeh kowe sentosa Birawa. Kowe iso ngalahke Prabu Baka. Ayo, kake ketokno kasudebianmu. Wah, jebul wadumu. Waduh! Oh! Oh! Anak lanang Puntadewa kula wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Ibu Bratasena. Kundi Pabubi Apa dene sira Permadi lakon ingkang wis kelakon dadi kaca benggala. Ternyatane wong urip ana ing alam padhang kuwi saknyatane ora iso digagapi nganggo nalar lahir. Buktine nalika wong atuamu ing Ngastina paring dawuh kelawan sira kabeh yen to bakal balekake negara Ngastina marang panguwasaning Pandhawa. Nanging tinemune nalika anak-anakku Pandhawa sowan marang Praja Ngastina tumuli dipasanggrahake ana ing bale gala-gala ing kutha Pramanakati. Ora kanthi kanyana-nyana ya merga saka watak candhalaning Kurawa ingkang kasasapan jiwa nesta. Wekasan mentala kelawan kadange dhewe ya kuwi kowe diobong jroning bale gala-gala. Puntadewa Werkudara padene Permadi. Lelakon ingkang mengkene mau samesthine aja mbok anggep yen to iki dadi rasa gedhing ing para Kurawa marang sira kabeh. Nanging iki dadi pacobaning sing gawe urip tumrap para Pandhawa. Ya mung Kurawa ingkang dadi lantaran pacobaning Sang Maha Suci tumraping para Pandhawa ya nggir. Undi Babu Bratasena piye? Yen perkara wong urip ning alam padhang
Mati uriping menungsa pancen gumantung marang panguwasaning Gusti. Nanging tumrap aku iki dudu cobaning sing gawe urip. Cetha-cetha iki dadi tumindake para Kurawa ingkang pancen duwe rasa gedhing keburu sengit karo para Pandhawa. Mula bareng tekan ngalas Ngeka Cakra tak olak-alik nalarku. Tak olak-alik tak gelar tak gulung pamikirku. Niatku mung kepengin bali marang negara Ngastina. Aku bakal mbarang ngamuk. Aku bakal males ngudi tuwuh lara wiranging Pandhawa ingkang wis digawe cilaka dening para Kurawa. Bratasena, yen sira nguja kelawan mubal babaling kanepsun sayekti lelakon iki ora bakal rampung. Tak jarwani Yongger, kamukten ora mung menang negara Ngastina, nanging tumrap ibumu Kunthi, wong mukti mono luwih kepenak lan luwih tentrem sarta ayem yen tanggane mukti mau sarana bebodra dhewe. Aja banget-banget nggonmu tansah nyadhong marang tinggalaning wong tuwa. Ya bener negara Ngastina kuwi tinggalaning swarga ramamu Sinuwun Prabu Pandhu. Nanging samengko wis diasta dening wong atuamu ya kuwi Kakang Dastarastra. Mula raneh yen to tumuli Kurawa duwe niat kepengin ngukup negara Ngastina. Pandhawa mbok menawa iki dudu pinesti dadi nugrahaning anak-anakku. Ngastina dudu dadi nugrahaning anak-anakku Pandhawa. Mula aja nganti kendho sing dadi rasamu. Aja nganti kendho sing dadi ciptamu. Ayo malah perkara iki didadekake pancatan nggonmu lan ipun ibu mlebu jroning wana Ngeka Cakra kene sinambi nglakoni tapa brata prihatin ngerti dhewe to ngger waing prihatin kuwi bakal awoh kamulyan Pandhawa. Ya mung welingipun ibu sing prayitna ngati-ati. Jalaran alas Ngeka Cakra iki alas ingkang gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Sing luwih kudu mbok gatekake ya kuwi adimu Pinten Tangsen ingkang tisih cilik. Aja nganti lir wong nggonmu ngulatake kelawan adimu ragil kembar ya Bratasena. Wah iya, adiku kembar tak gendongi. Monggo Kanjeng Ibu, kula mboten badhe tebi-tebi saking Paduka Kanjeng Ibu. Muga-muga sakwise metu saka ngalas mengkono wujuding Karang Pradesan. Nggonipun Ibu lawan sira kabeh birasa sawetara cumandhak ana ing Karang Pradesan kono. Sinambi nata pikir sarta sinambi ngrantam apa ingkang bakal ditindakake dening anak-anakku. Inggih Ibu ngestaken dawuh. Menawi tela mekaten monggo Ibu kula dherekaken. Monggo Kanjeng Ibu kula dherekaken. Kundi Babayu tindak dhisik tak tutke Kundi Babu. Surmawayut Sang Yaksendra Kalarupa mangases kadiangin pangsempal kaprabal selo kablesat satru lumayu mangungsi kagiat kagoto
Kang Joko Joko bumi bojleng iblis lanang padha cek-cekan ban Niken Prastiwi sawetara nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning ingsun Badararja sapraptamu mban tansah pinayungan ing kawidadan ing sambikala nggih nglapi antara Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Baka kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sinuwun ya tak tampa gawe gedhening atiku hebate Kupala wonten dawuh sinuwun prayoga nunggonmu ngadhep ana ing ngarsaning ingsun kula non sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji ya tak tampa gawe gedhening atiku apa to sababe dina samengko aku nglumpukake para kawula Sentana lan Nayaka Neka Cakra mban kula wonten dawuh 3 dina kepungkur wis ana kawula sing caos dahar kelawan aku wujuding jalma menungsa ingkang wis diborahi bumbu rujak kuwi dadi pekaremaning Nalindra Ngeka Cakra Prabu Baka mula aku gawe pernatan sapa wae ingkang urip ana ing Ngeka Cakra kudu ngaturake ya kuwi sawijining menungsa ingkang dadi cadhong daharing Prabu Baka monggo wektu dina iki taetung wis ana 3 dina ora ana ingkang paring menehi cadhong dahar kelawan aku mban iki sapa ingkang kejibah sarta kejatah ngaturake daharan kelawan Prabu Baka miturut pawarta ing sampun kula tampi menika dawuh wonten ing kademangan Manahilan inggih ingkang dipunasta dening inggih menika Demang Hijrapa monggo kula sampun maring dawuh kalian sangganing para wadyabala Ngeka Cakra supados paring dawuh kalian pun Demang Hijrapa ngaturaken salah satunggiling kulawarganipun kinarya cadhong daharipun Prabu Baka nanging kula nyuwun mapunten engga dinten seprika kadereng wonten kabaripun sinuwun mestine kowe kudu nanjihake karo Demang Hijrapa yen wis ana 3 dina iki wetengku wis katon krasa luwe mula kudu enggal cekat-ceket ngaturke menungsa dadi padaharing Prabu Baka mestinipun kedah mekaten nanging nyatanipun dereng wonten pekabaran saking Hijrapa sinten ingkang kedah dados cadhong daharipun Prabu Baka Patih Kupala wonten timbalan piye munggo calon daharku dina samengko saka ing kademangan Manahilan Diweji sembahan kula nadyan ing abdi kepatihan dereng mangertos babakan perkawis menika. Nanging menawi Paduka Gusti kula ingkang sinuwun paring dawuh supados kula nanjihaken kaliyan Demang Hijrapa badhe kula tanjihaken sinten? Salah satunggiling kula warganipun ingkang badhe dados cadhong daharipun Prabu Baka. Nuwun sewu sinuwun menawa dipun keparengaken ngabdi togok menika nyadhong dawuh. Toga kowe darepe atur apa? Nyuwun pangapunten lho, mboten ateges kula menika wantun nglangkungi pangwaosipun Nalindra menika mboten. Ning gandeng kula wonten mriki menika batur menika pangembating catur. Kula menika gaweane tutur-tutur. Nuwun sewu, nek enten tindak sampeyan sing klentu kula wajib beneraken, nek enten tumindak sampeyan sing bingkong kula wajib njejegaken. Niku pakaryan kula kalih bilung. Monggo pinten-pinten taun niki janjane kula niku wis kepengin matur nembe menika kula wantun-wantunaken. Kowe arep matur apa, Guk? Panjenengan menika Nalindra. Ingkang nami Nalindra menika kedah saged dados pengayom dhateng kawulanipun. Ana tetembungan Nalindra menika kudu isa mangku, kudu isa mengku, kudu isa momot, kudu isa momong kaliyan kawulanipun. Ayem lan botenipun kawula menika wonten pundhaking Nalindra. Tentrem lan botenipun kawula menika wonten pundhaking Nalindra. Kasembadan lan botenipun gegayuhaning kawula menika Nalindra ingkang kedah nglulusaken.
Mboten kok kaya panjenengan menika damel tintrim, damel kekes, damel sedhihipun manahipun para kawula. Lire piye kowe matur kaya mengkono? Lah nggih. Pendak rong dina pisan sampeyan iku mesti dahar mangka daging menungsa. Saben omah siji teng Eka Cakra pendak rong dina pisan ngaturake menungsa wutuh diborahi bumbu rujak tumunten panjenengan pejahi dados cadung dahar. Kula nuwun sewu lho. Sanesipun menungsa menika kula nuwun sewu nika rak ya kathah. Saya-saya panjenengan purun dahar bangsa sayur mayur. Mbok sing apik kok. Buta kok kon maem sayur mayur. Ngene lho Lung. Nek maemi daging mentah. Sinuwun Prabu Boko kuwi ora dahar menungsa terus dahar kewan. Satu kewan ning alas entek didahar Prabu Boko. Kuwi jenenge padha karo Sinuwun Prabu Boko kuwi ora nglestarekke satu kewan sing urip ning jagat. Mongko awake dhewe esuk bakal duwe anak, bakal duwe putu. Nek anak putune awake dhewe mung arep roh macan we ora kelakon, mung arep roh kidang we ora kelakon, mung arep roh kancil we ora kelakon. Mergo kabeh satu kewan ning alas wis didahar Prabu Boko. Lah apa ora luwih apik nek nadyan sipating buta ning ya dilatih supaya dahar bobakan sing tak kandhake mau. Sayur mayur. Wis tau weruh ana buta kok jangan kangkung. Wis tau weruh. Ngene ya, Gok, sing jeneng kodrating sing kuwasa ki dhewe-dhewe. Lah nek kowe dijejeli bakmi ya kalu. Kowe diwenehi bayem ya kalu. Kowe kaya iwak mateng ya kalu. Kowe merga menungsa lumrah. Ning sipate beda karo buta. Buta kuwi ya pancen pangane ya bangsa daging-daging mentah. Daging kewan, daging menungsa. Lah iya. Ning ya saura-urane disuda. Lah kowe ngerti ora? Kawula Eka Cakra kuwi saya suwe saya sithik. Mongko akeh sing padha lunga saka Eka Cakra merga do wedi nek dadi cadung daharing Prabu Boko. Ngono nek tumrap aku nek iso didandani ya didandani. Nuwun sewu lho. Menika mangke nek panjenengan tansah nerusaken anggenipun karem dahar daging menungsa menika mangke kula nuwun sewu keklempakaning kawula menika mangke dangu-dangu wantun kalian sampeyan merga pati uripe diancam kali sampeyan. Sampeyan ora tau menehi dana probaya kali kawula, ngerti-ngerti njaluk daginge kawula, njaluk pati uripe kawula. Napa sampeyan mboten ngemuti, napa sampeyan menika mboten ngelingi? Nek sing mang dahar niku nuwun sewu, nek piyai kakung lak mestine duwe bojo. Bojone kaya ngapa nggone nangis glulu teng omah kelangan guru lakine. Nek sing mang dahar niku pawestri, mestine ya sing lanang gulung koming merga kelangan sing wedok dados cadung dahar sampeyan. Ngoten lho. Kicot mawon sinuwun. Keong. Niku perkembangbiakane gak cepet tur nggih ora bakal entek. Ning nek menungsa nggih suwe-suwe entek niku nyemelangi. Nek nganti kawula Eka Cakra menika mengke entek, terus sampeyan dahar Nayaka Sentana lah suwe-suwe entek. Ning nek sampeyan kepengin dahar wujuding daging menungsa sing ora bakal iso ngelih nggih, sing lemu togok niki lambemu. Aku ki daginge langu. Ayo wong kowe blasteran biawak karo ula. Ngawur. Blasteran kok biawak karo ula. Ngoten. Kula mengemutke karo sampeyan. Nek sampeyan kenging kula emutke monggo, ning nek mboten nggih nuwun sewu mang terus-teruske. Mengke nek kawula Eka Cakra entek sampeyan dadi ratu ora duwe kawula napa mboten cilaka. Padha karo sampeyan niku dilengserke kalih sifat sampeyan dhewe. Buta Pandhawa tata gati Wisraya. Indriyaksa Sara Maruta. Pawana Bana Margana. Ing togok wonten dawuh
Sing dadi ratu nang Kacakra kuwi aku dudu kowe. Kowe ming batur, kowe ming Panakawan ora usah dadak nuturi karo aku, aja mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Kabeh sing dadi pekaremaku iki sapa sing mepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Oh ngoten ya. Nek kersanipun ngoten nggih kula mung kantun nderek mawon. Prastiwi Wonten dawuh. budhalo ning kademangan Manahilan. Tanjena Demang Hijropa. Apa ya bisa menehi cadhong pangan kelawan aku yen ora bisa aja kelakon dosa malah kula wargane Hijropa tak tumpeske lor. Prastawa paduka Gusti kula ing sira parang mampit matal maselan. Patih Kupala wonten timbalan. Odolen lakune niken Prastiwi. Kritna para wadyabala buta segelar sepapan aku kuwatir mergo aku apal watake niken Prastiwi. Yen ora mbok tutke mengko ndak mampir sapenae dhewe. Nun inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik niken Prastiwi. Sangganing Prawadyabala mandhikata lawan bindi poksur tambur miyang suling pepandhen dalutak namet panjang animat apet rempendelat nene mamain tawang Gusti Patih ring ngapnipun tumenggung marga jaya cuwaceng daw. Piye kowe nek gagas Kacakra rak tumenggung kok cacat kok dadekke tumenggung. Wong biasane kae iki mung buta tireng kok ya nganggo sandangan cara tumenggung to. Nyeremen. Anmok kaya ngene tau tating mbela nek ana Kacakra mulai entuk ngandhati tumenggung. Kula nyadong dawuh Gusti Patih. Kula nyadong dawuh Gusti Patih. Kula nyadong dawuh. Kula nyadong dawuh Gusti Patih. Kula nyadong dawuh Gusti Patih. Bocah tumenggung nenten panjenengan. Waktu dina iki aku nampa dawuh timbalaning Sang Prabu Baka ing Kacakra. Mengaten inggih.
wigatine kowe karo aku kinen pacak baris budal marang kademangan Manahilan ming nyimpen menapa dawuhake marang Demang Hijropa kinen nyaosake cadung dahar menungso lawan Prabu Baka nanti kok judhek aku malah gagas wadyabala Kacakra malah mumet separo ya rasa ta rasake mintanipun menyang menapa piye mintanipun menyang menapa piye mintanipun menyang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkat dina iki menawa kemarin kangen wanya balak buta menapa wanya balak manungso gini pintal malah konten atemangan Manahilan ora miye menapa wanya balak muncalat wanya balak manungso gini kemarin kangen pintal wonten ing atemangan Manahilan yen kuwi manut dawuhing Sinuwun Prabu Kacakra. Lho, janine mek nyamu. Sinuwun nyamu. Ya wis nyawuhipun ya mados pintal wonten ing kademangan Manahilan bener. Nyuwun catong nyahani panganipun kula warganipun Demang Hijropa mados dados yanipun Prabu Baka. Ya pancen bener. Numulipun wadyabala kinen budal tumarap wonten ing kademangan Manahilan. Iya pancen bener pindhalipun menyang menapa aku ming manut kabeh buta dibudalake la inge ngapain kabeh iki biar isroh Suragathuk dina iki dibudalake nen menika dina iki lah nyingen menika ya aja ngawu gawar ngawur dina iki dibudalke anu ya ampun lah nyingen menika dina iki dibudalake kowe iki muni sendika ngono wae wis beres aku ngendika nek wis nek wis jelas yang lagi muni ngendika aku urung jelas kok muni sendika ora duka dina iki dibudalake nah nak ngaten dinten menika budal lho kok saiki sing ngakon sapa lho iya salah makmun ta Catong nyaring Prabu Baka wah inggih ngestaken dawuh Gusti Tumenggung lajeng bidalipun wadyabala menyang menapa ora ketang nyampung apa celok lintang mangkat dina iki oh inggih ngestaken dawuh Gusti Tumenggung kocap kacarita budaling para wadyabala katinon saking Mandrawa gumelar ngebeki sur
Uta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana ora dalah sajae lali karo kewajibaning Ijropa teka tekan dina iki ora asok cadhong daring Prabu Baka. Ayo sapa kulawargamu ingkang wis ikhlas dadi cadhong daring Prabu Baka ora gelem ngaturake cadhong dawuh la obong kademangan manah ilan ya. Blegegekugek satulita mel Andara dipikir mangkel teng ati niku sapa wonge sing mboten mangkel nek dipenggalih panjenengan tumunten murup menika sinten sing maido lah wong nyatane ya dijanjeni diparingi negara tekan kutha Pramanakati mesanggrah ana ing bali gala-gala tinemune diobong dening Kurawa ning wilujenge tasih kinayoman dening panguwasaning Dat kang murweng Dat ndara-ndara kula Pandhawa saged lolos saking bebaya geni niku mawon sing disyukuri Ndara niku mawon sing sampeyan kudu nguncupake asta ngucapake syukur ngersaning Gusti dene isih pinaringan yuswa panjang. Nuwun sewu. Perkara kamukten niku mboten sah digawe getun. Wong sing jeneng wong urip ana ing alam padang niku mboten kok kudu duwe kamukten sing dhuwur, kudu duwe derajat sing dhuwur niku mboten. Gusti mboten ngudhokake wong sing kedurungan derajat pangkat niku bakal cinadhang swarga niku mboten. Nang wong sing isa netepi dhateng darmaning gesang menika inggih tiyang menika ing badhe cinajang manjing wonten ing kasuwargan. Turta linambaran rasa ikhlas, linambaran rasa sabar niku sing abot. Ming tembung sak ikhlas, ming tembung sak sabar mawon tangeh wong isa nglakoni. Buktine sing jeneng wong ngapura kali keluputane wong niku ora isa sak det sak nyet. Terus iso ngapura keluputane wong sing duwe luput niku mboten iso ning anut dhateng lumereking wanci saya suwe saya lali niku lho kula dereng tau ngerti enten wong nampa pangapurane wong kok sakdet saknyet terus ilang saka ati niku mboten ajeng saged ning anut dhateng lumereking wanci lah niku keringkianing menungsa niku enten mriku niku. Iya Kakang Semar. Nanging rumasaku kaya-kaya sikil iki bakal jumangkah ngrabasing negara Ngastina. Ampun. Nanging mangke rak mboten sae kedadosanipun sing prayogi manut ngendikaning Kang Ibu. Mlebet wana Ngeka Cakra niku wis ajeng butul. Butuling wana Ngeka Cakra niki enten negari winastan negari Ngeka Cakra. Mriku niku sing asta bawat Nalindra Yaksa sing angkara budi candala senengane mangan daging menungsa pendak kala mangsa kawulane kudu ngaturake cadhong daring Prabu Baka. Lah niku sampean kudu ngati-ati upama sampean ajeng sawetara ngeyup wonten ing laladan Ngeka Cakra nggih kudu sing prayitna ngati-ati Ndara. Miatlangening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan madang kasoran bacaring purnameng gegono dasari mongso katiga. Yo Kakang Semar kabeh kang dadi dawuhmu bakal ndak estokake awih digelak tindake. Wong
mengke ndak selak kadohan kali keng ibu kali keng raka mengke sampean dadi golekan malih ndak malah mboten tentrem menggali keng ibu Ndara tontang wineng samudra nglangut Raina semobang wangaruna katinetraning uga rapuh sabdaning kokila rengkanekara sakatar kene donga engkung nyi aja kaget ya nyi kowe tak timbali titik lungguhan samengko iki supaya takjak sak pejagong dadosaken kaget raos sing manah kula kiraka ki demang wonten menapa dene Paduka ngane-anehi sonten-sonten teka nganti dhateng Kang Rayi supados sak pejagong wonten pendhapi kademangan menika wonten menapa Kyai aku ming rumangsa seneng dene aku ki wis keladuk yuswa umurku wis tuwa monggo aku isih dipercaya minangka dadi pangareping kademangan Manahilan kene aku isih dipercaya ngesuhi marang para kawula sak kademangan kuwi sawijining kapercayaning kawula ingkang wajib tak percaya
lan wajib kudu tak sangkul ya Nyi. Inggih. Menika rak naminipun kanugrahan to Kyai. Lah iya dene ingkang angka loro. Aku kuwi jane ya wis ngejokke sik rawan anakku lanang ki supaya ganti kalawan aku nggonku dadi Demang iki janjane nek upama kawula ki ngrasake tentrem ning aku ki ya kudu mulat karo kahananku. Otot bebayuku wis kendho, daya pikirku wis suda akeh. Mula wajibe ya kudu sing enom-enom kaya to anakku Bambang Rawan ingkang kudu ganti aku minangka dadi pangareping kademangan Manahilan kene. Dados anggen paduka ngajak sapejagong sonten-sonten mongko pakaryan kula dereng rampung menika namung babakan anggen jengandika tasih pinitados dening para kawula sak kademangan minangka dados tetuangganing kademangan Manahilan. Lah ya kuwe aku ki ra janjane protes karo awakku dhewe wong aku ki wis tuwek. Nek kon mrana-mrana iki wis ora kuat. Sirku mono sing tak kon ganti ya Bambang Rawan kuwi supaya dadi tetuangganing kademangan Manahilan kene. Kula nyuwun mapunten mbok menawi putra panjenengan iki anak kula pun Bambang Rawan menika dereng ndungkap dewasa. Tasih tidha-tidha para kawula nggih pitados kaliyan pun Bambang Rawan mangke menawi sampun saya dangu ya sawanipun saya tambah mbok menawi saged nglintir dhateng kademangan wonten ing Manahilan mriki Kyai. Ya wis muga-muga ya ngono kuwi ya Nyi, muga-muga ngono kuwi sing tak karepake merga tentreming kademangan ayeming kawula sak kademangan manunggaling kawula sak kademangan kene iki aja nganti rusak, aja nganti terus padha pisah uripe padha ora tentrem. Ku ndak marahi atiku ora kepenak nggonku budidaya nentrem kowe iki wis ora kurang-kurang kok nyatane saiki bareng kelakon kowe ya ngrasake dhewe pendak-pendak ana pakaryan padha gotong royong bebarengan pendak-pendak ana apa-apa mesti dirampungi bebarengan kuwi mujudake sawijining bab ingkang gawe bombong ati lan gawe senenging atiku Nyi. Inggih Kyai. Namung ngaturi saranta sawetawis mangke menawi ingkang putra pun Bambang Rawan menika sampun dewasa kula nyuwun mapunten benjang tentu saged ngasta bawat kademangan Manahilan mriki Kyai. Soroting pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyah Manah engkung sumenggem guling sik kae kok ana piyayi to rantak-rantak tumuju ning pendopo kademangan kae sapa Nyi? Kula piyambak mboten ngertos Kyai. Monggo Gusti Ayu. Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ing nuwun amit pasang Kalimantapik. Kaget kula dalu-dalu kok wonten priyayi agung nitik busana ingkang dipun agem. Kula nuwun sewu Gusti Ayu panjenengan menika sinten?
Aku dudu trai ngaluhur. Aku mung wong lono. Kisana lho. Busananipun panjenengan menika kawistara, panjenengan sinten? Aranku Dewi Kunti. Iki anakku. Ingkang ngaluhur aran Bratasena. Ingkang ana puriku iki Puntadewa apa dene Permati. Dene samengko anakku ingkang ragil pinten lan tangsen. Jaluk pangapura ya Ki Demang. Tak papanake ana ing empering pendopo merga wis ora kuat nggone padha ngantuk. Tumuli padha turu ning empering pendopo. Mangke rumiyin. Nuwun sewu capet-capet kula kok nate mireng. Dewi Kunti, Raden Puntadewa, Raden Bratasena, Raden napa nuwun sewu panjenengan menika rumiyin garwa Ngastina garwaning Prabu Pandhu. Ki Demang pancen kepara nyata. Aduh nyi ketayon Kyai Luhur Nyuwun pangapunten Gusti Ayu. Nyuwun pangapunten kawontenanipun dusun menika kados ngaten. Panjenengan trai ngaluhur teka nuwun sewu mbok ingkang putra Nagel dipun boyong mriki. Mboten pantes putra Nalendra kok sare wonten ngempering pendhapi Kademangan. Ora dadi apa Kyai Demang ya wis saanane. Kula nyuwun pangapunten lho, nyi ngoyak pitike tanggane kono. Dipun menapa engko le bayar keri Bu sik. Masak sing enak iki Kyai Luhur Dewi Kunti kuwi garwa Ngastina garwaning sawarga Prabu Pandhu Batu-batu ngaturaken bekti kula kunjuk Gusti Ayu. Iya. Ndak tampa Nyai Demang. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Gusti Ayu. Iya kae sapa? Nika anak kula Bambang Rawan naminipun. Wonten menapa Gusti Ayu kok panjenengan lajeng nyuwun sewu rawuh wonten ing Kademangan? Yai, Uswatara nggonku mapan ning Eka Cakra kene. Niatku mung kepengin njaluk kawelasaning Kyai Demang. Paringana wektu sedhela wae nggonku bakal ngaso ana ing dalem Kademangan kene lan anak-anakku kabeh. Sewengi iki wae sesuk-esuk aku bakal neruske laku. Mbok parengake ya Kyai Demang. Aduh menika satunggiling kanugrahan saestu Gusti Ayu. Sampun malih kok panjenengan menika nyipeng setunggal dinten mbok setunggal warsa kula menika remen sanget. Ning nyuwun pangapunten lho. Kawontenanipun namung kados mekaten menika Kademangan menika benten kaliyan kraton. Menawi sare nggih namung sak wontenipun, menawi dahar nggih namung sak wontenipun. Kyai Demang paring palilah kelawan aku wae pangrasaku kaya wis ngaturake panuwun ingkang ora bisa ndak ijoli nganggo apa wae. Aku ngaturake panuwun saanane nggonmu nyawisake uba rampe. Ora usah mbok gawe-gawe ya Kyai Demang. Aja matur nuwun. Sawontenipun Nyai kula wonten dawuh Gelarna Klasa. Apa ambene awake dhewe men diagem Dewi Kunti? Kowe karo aku turu ngisor. Turu nang campur pitik ya Nyai. Batu-batu. Kowe karo aku aja nganti gawe kucem asmaning Dewi Kunti. Yen mancen wis mbok keparengake, mbok ya aku tak ngaso. Aku wis kaya ora kuat merga saka adohe nggonku mlaku Kyai Demang. Monggo sasekecanipun ingkang putra ragil dipun junjung sampun ngantos sare wonten ngemperan ya.
Suram Tiwangkara kingken ler mangoswa kang layon Denya ilang kang memanise wadananira layu Kumeko jamrak nyomaratani Wonten menapa Kyai Demang sasamunipun jengandika ketingal bombong bingah penggalipun krana karawan Dewi Kunti saputranipun Tobat lah kok lajeng kula nuwun sewu panjenengan menika muwun menika wonten menapa Kyai Demang wonten perkawis menapa Kyai Demang Tira kawang-wang gegono bang sumirat tak omongi ya nggonku ngandhak kebab kademangan mau janjane rak ming samudana kowe ora ngerti mau awan dek kowe neng Tegal kowe naringa semono karo rawan ngeteri pangan rawan dinggo rolasan rawan garap sawah kademangan ketekan piyayi saka Ngeka Cakra Patih Gupala nak wadya balane nanjihke kesagu aku nyi tobat kesagan menapa wajibane wong Ngeka Cakra wis mendhak telung dina pisan lan ngenteni luwening Sang Prabu Baka ki mesti kudu caos dahar menungsa saben omah kudu ana sing diajokake dadi cadhong mangane siji-siji. Mangga iki tiba giliranku. Mula sak temene aku ngejak kowe sak pejagong ki aku mung arep njaluk pamit. Gandeng wis ora ana sing iso tak ndelke apa ya aku mentala aku ki nuding karo kowe tak kon nang Ngeka Cakra dadi panganing Prabu Baka luwe-luwe nek nganti aku akon Bambang Rawan wong kuwi getihku kuwi anakku kowe bojoku aku titip kademangan iki ya nyi sesuk-esuk aku arep nang Ngeka Cakra men dipangan Prabu Baka nyi tobat ya bukan Yai bukan tobat kula mboten saged nampi Yai tobat menawi kademangan mriki panjenengan tilar terus menapa kawontenanipun kademangan Yai wis tuwa aku ki wong tuwa ki parane arep nendi meneh kejaba mung ngenteni pati ya ne ora apa-apa aku wis tutup nyawang Bambang Rawan anakku aku wis marembok lateni wis kurang apa meneh panane kula mboten saged nampi Nyai Kyai kula nyuwun pangapunten ingkang nami garwa menika sigaraning nyawa kula menika bojo lho tobat kula menika kudu saged jejegake dhateng martabating guru laki atus panjenengan kula menika kudu iso ngayomi karo anak kula mawi ngantos kademangan mriki menika panjenengan tilar tegesipun panjenengan menika mboten namung mentala dhateng kulawarga ning mentala dhateng sedaya para kawula sak kademangan risak bibrah mboten nganten-kantenan mila trimbang nuwun sewu warga kademangan menika kecalan panjenengan sami kawula kecalan pengayoman kula suwun kula mawon Kyai dinten mangke Kyai Demang sampun ngantos tindak wonten ing Ngeka Cakra kula kemawon dipun ikhlasaken benjang-enjang kula ingkang badhe bidal wonten ing Ngeka Cakra Kyai Kanjeng Ibu Bapa Demang Ibu piye Rawan kula menika jejering putra kula menika anak
Mongko nyatanipun anak menika saka tembung ana. Ana amargi saking purbaning Hyang Mahanasa. Panjenengan ingkang dipun titipi Bambang Rawan. Menawi kula mboten saged nyuwargaken tiyang sepuh, ateges kula menika anak ingkang mboten saged mikul dur mendem jero kaliyan tiyang sepuh. Nyuwargaken wong tuwa menika mboten kok kula menika saged munjung ngingkung gajah saben dinten tuwin brana picis ingkang sak gerubak saben dinten menika mboten, nanging kedah saged anjagi dhateng derajat tuwin martabating tiyang sepuh, njagi kawilujenganipun tiyang sepuh, njagi katentremanipun tiyang sepuh. Bapa, Ibu, benjang-enjang sampun ngantos bapa ingkang bidal, sampun ngantos biyung ingkang bidal wonten ing Eka Cakra. Nanging kula kemawon Bambang Rawan ingkang sakmangke boten wonten ingkang rumaos kecalan menawi kula dados cadhong dharipun Prabu Boko Kyai Demang Panoman anakku nggih aku mana Kyai Kumarenggeng jroning pirembaganing Kyai Demang Hijrapa miwah ingkang garwa tuwin Bambang Rawan kocap ingkang mapan wonten ing Patunggon nenggih Dewi Kunti Talibrata miwah Raden Bratasena ingkang dereng ketingal sare parandring mangke Raden Puntadewa miwah Raden Permadi wis ketingal kepati nggih Nyanendra mila tanggaping gati midhanget raosanipun Sang Demang Hijrapa dadya tuwuh tandha welasing galih Sang Dewi Kunti Talibrata anyandhak astane ingkang putra den beto ngadhem kersaning Sang Demang Hijrapa deke Dewi Kunti Talibrata. Manganjur lakune ngangin kukuranggrane ngarga kura-kurnita kagiri-giri Undi Babu Bratasena anakku cah bagus sing gedhe pangapuramu ingkang kudune kowe ngaso bareng karo Kakang Mulanadi menanging kowe kudu nderek ibu ana ing pendopo kene. mbok geret tanganku nganti kaget eneng apa Bratasena piye kowe tak takoni jroning kowe urip ana ing kademangan Manahilan kene monggo kowe nalika semana wal saka bebaya pati pangreka dayaning Kurawa mlebu ngalas Ngeka Cakra tumuli papteng ana ing kademangan Manahilan sapa ingkang paring panguripan kelawan kowe paring panguripan tegese piye sapa sing ngayomi karo kowe Demang Hijrapa sing ngayomi karo aku wis ngayomi kelawan kowe mara saiki tak takoni upama kowe kudu males kabecikaning Demang Hijrapa apa sing mbok udhokake aku ora iso ngudhokke apa-apa aku ora duwe apa-apa monggo Demang Hijrapa wis menehi panguripan kelawan ibumu Adi Mulan kakangmu mara saiki tak takoni Bratasena upama Demang Hijrapa kuwi njaluk opah nggonmu wis bisa nginep ana ing daleme kene apa sing bakal mbok wenehake wah aku ora duwe apa-apa yen pancen Demang Hijrapa njaluk opah kalawan aku uripku bakal tak udhokake patiku bakal tak udhokake mergo Demang Hijrapa wis ngopeni karo aku ora ketamung sewengi iki wis menehi pengayoman karo ibuku wis menehi pengayoman karo adhiku karo kakangku mula upama tak wales kabeciane Demang Hijrapa nganggo akeh brana picis ora bakal rampung
isane mal sak traju sak bobot jemung karo pati uripe Bratasena. Anakku nggih, anak. Oh. Nuwun sewu Gusti Ayu. Kula nyuwun pangapunten, kula lan bojo kula mribeni panjenengan. Ngantos panjenengan nuwun sewu mboten saged nendra. Ora Kyai Demang. Malah iki dadi pancatan nggonmu bakal wal saka bebaya. Bebaya menapa? Kowe ora usah dadak matur dura kelawan aku. Merga saka wengising Prabu Baka lan candalaning Prabu Ngeka Cakra. Saben kawula sak Ngeka Cakra kudu ngaturake nyawa siji kanggo cadhong panganing Ratu Ngeka Cakra. Wektu dina iki kowe ora usah regejegan kelawan bojomu lan anakmu. Sabab ana sing bakal dadi wakil dadi panganing Prabu Baka. Ampun ngaten Gusti Ayu menika perkawis kula. Ora ngantos panjenengan tumut-tumut ora men Demang Ijrapa. Gandeng aku sawetara mapan ana ing kademangan kene. Mula wis sak trepe sak kabeh perkaramu ya dadi perkaraku. Kowe aja wedi kangelan. Aja sapa-sapa sing mbok aturake marang Prabu Baka nanging anakku Bratasena iki aturna marang Prabu Baka. Panjenengan menika guyon. Menapa inggih kelampahan Raden Bratasena kersa makili kula lan sak kulawarga. Mang Ijrapa, apa ngendikane ibuku lahir batin? Wis kaki aku boyongen aturna karo Prabu Baka. Menika estu to? Iya. Jonyi. Piyayi apike kaya ngono. Ya iki lho Bambang Rawan. Wong sing wajib mbok dadi tuladha sing wajib mbok conto. Kowe nek nampa kabecikaning wong kuwi tulisen ning atimu. Aja nganti lali. Kowe anakku ming maringi wektu karo Dewi Kunti lan putra-putrane nginep nang kene wae suliye nyawa lho Bambang Rawan. Nggih, bapa ngestaken jawuh. Ngaturaken panuwun Gusti Ayu. Ngaturaken panuwun Gusti Ayu. Ngaturaken panuwun Gusti Ayu. Ngaturaken panuwun tanpa tetinggan Gusti Ayu. Sapa iki mribene iki? Wong-wong kok nangis. Ngaturaken panuwun. Ana apa, Gun? Wah, rasa cerewet. Menengo. Nggih. Lah. Wah. Ana apa, Gong? Wis ndelok kene sik. Gareng kan. Wah, garenge atur ngene wong regeti bantal emang. Mili ban. Cerewet to. Ngaturaken panuwun tanpa tetimbe. Ya ora dadi ngopo menemben. Kang mangkono gandeng iki wis meh parak esuk. Mara gage kepiye dadi uba rampene anakku mung kari manut. Prabu Baka menika remen dhahar daging menungsa nanging awakipun dipun borahi bumbu rujak. Mangke semakula kajenge damel bumbu rumiyin nuwun sewu dipun olesaken wonten ing angganipun. Kowe doles sira terus ora sah. Arep ana oles-olesan lho, Tru. Men. Dipun boraken dhateng angganipun ingkang putra Raden Bratasena. Lanang juritmu ya Bratasena Njaluk pangestu ni Prabu.
tak siapke bumbune nyi. Sampun ing ana jupuan. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Sampun telat ya wis. Menika Raden. Menika kedah kula purekaken wonten saliranipun Raden Bratasena supados ranipun gandanipun dipun gandha dening Prabu Baka wekasan piyambakipun kepengin ndhahar daging menungso. Yo sakarmu. Lah menika namung ngestaken dawuhipun Prabu Baka kemawon. Mergi nek mboten ngaten Prabu Baka menika mboten patosa karem ndhahar daging menungso mergi. Gong kowe nek ora raup diuntal Prabu Baka. Kowe pancen demange iki tonyo. Wis beda wong kok diraupi. Wah. Menika sanes to. Kula kinten kelat bau naga bonto. Sapa itu? Demang Hijropo. Demang Hijropo manyen. Kiai Demang panjenengan cinten kula bature Ndara Bratasena. Wah, Bagong. Wah, iya kula paham Bagong Petruk Gareng Semar napa kawanipun Pandhawa. Heeh. Ah sing wedoke sapa kae? Menika bojo kula. Ayo jenom. Kula mien ngepek bojo kula menika kula umur kawandasa piyambakipun umur gangsal welas. Penganiayang. Ngawur kok. Umur 15 tahun kok di. Wah, mula riyen ajeng entuk niki nggih nglakoni kalih 20 sasi wonten ing Pakunjaran. Kenging perlindungan anak-anak menika. Trembelane ora. Perusak generasi penerus. Mbaya wis. Mangga kula aturaken Prabu Baka. Yo ayo Kyai Demang tak dereke. Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan 5. Sapa iki? Kula ingkang abdi pun Demang Hijropo saking Manahilan Gusti. Oh, adalah Hijropo Inggih. kowe ingkang kajatah entuk giliran ngaturake cadung daharku apa wis ana menungsa sing kudu dadi cadung panganku. Sampun wonten Gusti. Menika anak kula Punami Bratasena ingkang sampun kula borahi bumbu rujak. Pekaranipun Gusti Prabu Baka kula sumanggaaken. Wah, dalah iki menungsane inggih. Wah. Lakon iso wareg 7 dina yen aku mangan anakmu ingkang gedhe kaya ngene. Kula sumanggaaken. Wis kowe ndang minggato. Kowe ndang minggato hak ngregon-ngregoni nggonku nyacah awake anakmu, ha. Bener kowe aran Bratasena. Yo. Ikhlas karo patimu, ora ikhlas sebab apa mbelani karo wong tuaku. Tinimbang wong tuaku sing kudu dadi panganmu, aku wae sing kudu mbok pangan. Woh, dalah. Gedhe ning isih empuk dagingmu. Mapano ha?
tak tujang nganggo siungku mrocos getihmu tak sesep wah dadi isen-isen ning wadukku. Wah, edian ala tenan. Wah. Aja sumungah sesungaran. Oh, aune Jrapa arep wani karo panguwasa Ngekacakra. Anggepe dumeh kowe gedhe, dumeh kowe sentosa Birawa. Kowe iso ngalahke Prabu Baka. Ayo, kake ketokno kasudebianmu. Wah, jebul wadumu. Waduh! Oh! Oh! Mampus we. Ndarawarku Bratasena seperekke. Ayo. Cokot Barat jaringamu slep. Sing ngono suarane mapluk. Heeh. Jabut kukune cul utus ususe maplotra. Modar tro. Wah. Merdika kawula Ngekacakra. Wah, merdika kawula Ngekacakra. Monggo Gus. Iya. Gancing langit kelap-lapatun lergin sanging risang mawe gandrung ngantunaken panuwun Ki Raden
dene panjenengan sampun saged ngowali bebandan kamurkanipun Prabu Baka satemah para kawula sak ngeka cakra kados dene uwal saking regemanipun Prabu Baka satemah dados negari ingkang merdika lair lan batosipun. Yo dipodo-podo Temang Hijrapa. Inggih Gusti Ayu Dewi Kunti. Ana apa Temang Hijrapa? Kula rumaos kepotangan budi kaliyan para Pandhawa. Mboten namung kepotangan budi nanging kula kepotangan nyawa. Panjenengan sak putra ingkang sampun saged milujengaken nang kula sak kulawarga mila kula sumpah prasetya dipun seksekaken keblat papat segara gunung isining rina wengi. Kula badhe sumpah mugi prasetya kula menika dipun mirengaken dening Gusti. Benjang menawi badhe tumapak perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Kula sagah pejah dados tabuk tawuring kemenanganing para Pandhawa menika sumpah kula Gusti Ayu.